Sumareka den prayitna semuriris semuriris eko balik Gareng Bagong Petruk iki inggih papakane kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun papakane Semar dene pun putra kala wau anu pados hiburan nanggap karawitan wonten ing Raramba. Ora dadi apa aku ki ya seneng karo tetembangan langgam-langgam ngono ki. Maremke atine wong tuwa ya wana aku kok ora dijak. Jenengan ki nek cara umum arep tak jak. Engko ki jenengan ki samare nek wis nganu wis jalan-jalan ning ndi wong jenengan ki lak ya ndek nganu to rombongan Jatilang. Oh, ora Bagong ya. Kowe mau request lagu apa nyawer apa ora ya, Gong? Mboten wong engko bengi wae kula le nyawer nek yahe niki iki wong isih gek mat-matan ngoten Bapak. Ya, Petruk nggih. Pangestunipun Bapak Semar sowan kula wilujeng nir ing Sambikala Rahayu Durga Mendhak Kala Sirna Bapak. Keparenga ingkang pun putra ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya kabeh dole anak-anakku kabeh. Dina iki jeneng ingsun bakal paring dawuh bagi tugas marang kowe cah telu. Lire ajeng kenting pundi kok bagi tugas ki Bapak apa arep ana dum-duman gawe niki? Aku nek kon bagian jemput sinden karo ngeterke sinden aku gelem. Ning nek kon bagian sing usung-usung aku ki jan prei mir aku wis rawani. Ora. Ora tak kon kerja sing kaya mengkono. Petruk wis siap kowe nampa dawuh inggih Bapak. Napa ingkang sampun panjenengan ngendikaaken samangke saestu ingkang pun putra menika anak menika nek cilik menika enten paribasan pengendikan menika anak polah bapa kepradah. Lak ngoten to Bapak? Heeh. Pancen ngono kuwi aku ki tak rewangi sikil dienggo sirah dienggo sikil ki mung nglabuhi anak-anakku kabeh. Dene saiki wis iso gedhe-gedhe gagah runggah-runggah ngono kuwi melu bungah atine wong tuwa. Ning nggih semantena Bapak. Nadyan wonten tetembungan anak polah bapa kepradah ning dene bocah-bocah niki sakniki wis sing maune taruna timur taruna ngasih tekan werda kaya ngene iki nggih duwe kewajiban mikul dhuwur mendem jero karo para sudarma para sepuh tegese nek cilik dilabuhi gedhe ya kudu iso gemati karo wong tuwa niku sandangane urip wonten alam padang wonten niku bapakane. Iya. Petruk Gareng lan kowe Bagong inggih. Nggih, Pak. Nggih, Bapak. Dina iki Gareng tak utus supaya sowan ana ing negara Ngamarta kinen paring pangertosan dumateng Ndaraku Janaka supayane nyiapake ya kuwi wulu wetu bumi ana ing Ngamarta sedhela meneh bakale ana trontong-trontong kanugrahan. Montor ciut to, Pak? Montor ngono niku aku seneng tenan lagune kuwi mir. Wah, jan mau ki lali ra request kuwi aku. Engko bengi. Montor cilik apa montor ciut kayak Ibu Aranggana lali aku. Wah, kayak apik tenan ya kayak digarap karo kanca-kanca temanggungan ngene iki. Wah. Lan iki. Mangke dalu tunggu saja. Aku kan ngopo niki, Bapak? Saikine Bagong kowe tak jaluki. Ngumpulake kabeh warga masyarakat
ana ing laladan Kambangan ya ana ing laladan Karangkadempel kene. Supayane ngombyong pinanganten kalih calone. Sapa sing arep ngantenan ki? Wong aku urung tau oleh uleman kok. Iki wulan legna ngene iki jarang lho ana nganten nek ning daerah kene. Hah. Kowe iki manut karo bapakmu apa ora? Oh nggih, nggih sendika dawuh, Bapak. Ya, kowe dadi Sohibul Bait. Napa? Sohibul Bait. Napa niku? Sohib kuwi wong anduweni bait ki omah tegese kowe kuwi apa kuwi sing ampung tamu. Oh nggih, siap mangke tak klempakake sedaya kadang panawung reda. Supados meratitisaken lumaksaning adicara ning apa ki acarane ngantenani sapa? Wis ngono wae. Petro. Nggih. Wonten dawuh wakane. Kowe saiki munggah ana ing kayangan. Waduh. Mbok munggah ki jejak ning Grand Villa apa ning Kembang apa kuwi jenenge? Kembang Langit ngono lho. Dijak plesir ngono kuwi paling ora kon munggah kok ning kayangan. Kowe matur karo Bathara Indra. Ngaten. Lire kula sowan mrika. Yen to sedhelok meneh jagone ana ing kayangan Kaendran. Bakal lila ora lila, kepareng ora kepareng bakal disuwun kondur ana ing negara Ngamarta tegese. Engko ana pawongan sing iso maluyakake lantaran lho iki lantaran. Nggih, lantaran kabeh sing maluyakake Gusti Allah Kang Maha Nasa, Gusti kang ngakarya jagat. Ananging kabeh kuwi dilantarke para sagunging titah. Ngono. Dadi menungso ning jagat iki kabeh manut kabisane dhewe-dhewe. Nah, sing iso tani ya tani, sing dagang-dagang, sing ternak-ternak. Tak dongakake kabeh kawula amung kisma kawula dagang ning kene lan kawula ingkang ngingoni raja kaya paringi rahayu kabeh. Slamet wilujeng. Amin, amin, amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Sak banjure Petro. Nek kowe ra iso matur teko Nawala iki diaturke kunjuk ngarsaning Bathara Indra. Syukur-syukur Betari Supraba kersa mangestoni lan berkahi. Nadyan ming liwat ngantariksa utawa dirgantara samangkuk Petro. Inggih, inggih sendika dawuh. Kepareng para putra budal dinara. Ayo ora ketang sambung obor celok lintang mangkata dina iki Petro. Ya telangening kalangguan glarapan dan moncar. Oh tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga. Ucap kacarita ning kula semanten. Sedaya para punakawan sampun angsal bagian jatahipun piyambak-piyambak. Ndak sakala ing mangke Ki Lurah Semar Badranaya teka wis mrepeki anggane Sang Mustikaning tanem tuwuh nggih Sang Pukulun Bathari Sri.
meh raina semubang pangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara sageter om kini dungane kung lero sing bini panca betoke ngayam wono ai begegeg ugeg Batari Sri Oncat saka negara Ngamarta dene sliramu barat panas keduga ora krasan ana ing negara Ngamarta ya ana ing Klampis ireng kene apa sebabe dene sliramu oncat saka gedhong pusaka negara Ngamarta kene Batari Sri Widawati sewu-sewu kelepatanipun Kanjeng Rama mboten ateges kawula oncat saking negari lan ninglar praja babar pisan mboten ananging dinten menika dalem badhe matedhakaken kanugrahan tumraping negari Ngamarta ya kuwi pancen sing tak angkah Nduk wong ayu sak banjure minta reruba apa dene sliramu inggih dalem badhe mangsulaken karaharjan kawaluyan wonten ing praja Ngamarta kanthi aseslih dasar wijinipun panengah Pandhawa satriya lananging jagat lancuring bawana ingkang dipun gulawentah dipun titipaken wonten ing kayangan sakmenika badhe kawula papak kawula ajak wangsul supados manunggal nyawiji wonten ing gedhong pusaka becik banget kuwi Sri sak banjure kanthi badan sukma utawa badan wong ngene iki kowe piye bisa mapak marang putrane Sang Batari Supraba inggih dalem badhe manunggal kamuksuhan utawi manjing wonten ing salah setunggaling putri ingkang sulistya ing warna kula badhe gandrung dumateng panjenengane mugi-mugi mawon Kakang Semar inggih Rama Semar kawula lebda ing karya yo tak pangestuni mangkata dina iki inggih nyun pamit tambahing pangestu Kanjeng Rama yo mengaku njaluk marang jeneng sliramu aja kok mung kaluyan karaharjan lan katentremaning ya uga tak jaluk sliramu iso ngundurake kemakmuran uga katentremaning praja kene ayem tentrem mengkono ya inggih pangestumu jampangi marang lakumu
ucap kacariton kala semanten. Kaya wis rinengga dawuhe Kyai Ismaya nggih Sang Semar Badranaya. Sang Bathari Sri ingkang awujud sukma utawi wagedipun sebataken wujud pusaka. Nalika semanten manjing wonten ing salah setunggaling wanodya ingkang ayu utama mangambararum. Ucap manjing wonten ing hangganipun Sang Dewi Ataswati nenggih putrinipun Sang Begawan Gembung tanpa sirah. Kaya mengkono to wau Astinandra dene sareng kalian manjingipun Sang Bathari Sri wonten angganing Sang Dewi Ataswati. Kepapak lan kepanggih dumateng Raden Praba Kusuma. Dudu bondo dudu rupa amung ati pawitane monggo dipun lajengaken Ibu Eni utawi Ibu Siwi.
jejimating siniwaka suweh repurnama cahyamu wenes kamantyan dredegmu mondorangkum wong ayu sapa kang dadi rambatanmu iki jeneng ingsun Raden Praba Kusuma den tepungake wae kuwi sapa pangestunipun kula Dewi Ataswati saking negari atas angin. Apa sebabe dene sliramu merpeki marang panjenengan ingsun? Panjenengan ingkang merpeki dumateng kula. Panjenengan nempang ngencangi dumateng kula utawi kencan semayan dumateng kula. Ora. Wong wedok ning dinggon senengane mencari benarnya sendiri. Mboten tiyang kangkung menika sing egois. Mboten rumaos menawi dipun tresnani lan dipun kangeni. Sapa sing kangen karo kowe? Wong nyatane aku wae bendina ana ing netraku gawang-gawang pasuryanmu. Ananging parandene kowe dhewe sing ora duwe rasa rumangsa rumangsani. Kowe dhewe sing tansah nampik marang katresnanku. Mboten nampik ananging panjenengan kedah ngginakaken tata upacara utawi kula ibarataken kedah enten tata caranipun mboten grusah-grusuh. Wong lanang kok senengane sak geleme dhewe. Wong wedok ya ngono, ora gelem disalahke. Yen pancen panjenengan remen dumateng kula, nggih monggo panjenengan sowan kaliyan Sudarma kula. Kocap kacarit kula semanten. Bayane ingkang ngendika lir pendahing Sang Bathari Sri. Lan ugi wonten ing angganipun Sang Raden Praba Kusuma kados sampun katinon wewayanganipun sukmanipun Sang Raden Sadana inggih Sang Bathara Sadana dados kalih-kalihing atunggal tetunggalan nyawiji wonten ing negara Ngamarta. Wah, salah. Wah, salah. Arsa madangi jagat duk mungup-mungupaning sapucaing ukir marbak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung. Oh, wah, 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 ya, wah, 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 ora nrimakake pukulan Bathari Sri Manjing negara Ngamarta. Wah, jeblok ndasmu. Wah. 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 Wah.
matur sembah nuwun Ndara Werkudara. Wah, Semar tiba sepadha-padha. Lantaran kowe wis iso maluyakake negara Ngamarta. Boyong Sang Bathari Sri. Malah bagi Raden Sadana Sang Bathara Sadana wis manunggal. Wah, manjing ana ing negara Ngamarta. Aturaken gunging panuwun Kakang Semar. Inggih. Kula nggih matur suwun dene Sukerta lan ugi memala sedaya sawab-sawab candala sampun panjenengan sipat barat panjenengan singkiraken kanthi sawab daya kemandenipun Paduka Raden Arya Werkudara. Nuwun Gus. Purnane ngatur menika mangke badhe dipun tutup kanthi kekidungan dumateng salah setunggaling pini sepuh ingkang saestu kawula panjenengan sami antu-antu lan kula lan panjenengan sami hormati. Matur sembah nuwun Suradira Jayadiningrat lebur dening Pangastuti Ndara